Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, Rahayu Rahayu. Pada yang terhormat para sesepuh, bini sepuh, hati sepuh, para ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, pengelola Gor Kecamatan Pademangan, yang terhormat keluarga Pisan, yang terhormat keluarga Soebul Hajat, keluarga Bapak Sriono dan Ibu, yang terhormat Bapak Ibu hadirin sekalian yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu namun tidak mengurangi rasa hormat dan takjim saya. Marilah pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan siang hari ini kita semua masih diberikan rahmat dan hidayahnya sehingga Bapak Ibu hadirin sekalian bisa menghadiri acara resepsi boyong pengantin atau ngunduh mantu, yaitu Ananda Rizky Ahmad Muhajir AMD, putra pertama dari Bapak Sriono dan Ibu Tugini, yang pada hari Sabtu Pahing tanggal 12 Oktober 2024 telah terlaksana ijab kabul di kediaman Ananda Emilia Suhada Al Mujahidah AMD atau pengantin putri, yaitu di Garut, Jawa Barat. Sholawat serta salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatnya pada yaumil akhir nanti. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati, sebelum prosesi acara kirap pengantin, marilah kita buka bersama-sama dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan acara demi acara bisa berjalan dengan lancar dan selalu mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mohon izin kepada Bapak Ibu yang menempati tempat duduk, mohon untuk berdiri sejenak untuk mengikuti prosesi jalannya acara kirap pengantin. Mohon izin saya akan memandu acara ini dengan bahasa daerah, yaitu bahasa Jawa. Sangyang ning Purlenggah kakung sumawana putri ingkang dat Sinudarsono sampun kawis tinggal pinanganten kekalih mijil saking sasana tepas wangi tumaping adicara kiraping penganten yen Cinandra kadya nalindra kang minuli ing jagat raya. Bumi langit saisine Gusti kang kuwasa. Tan sembah liring lun kapara resan morbengrat. Niat langening kalangyan aglar padang moncar. Surep arep data pitana anengge wisma pundita kang kaeka adi dasa purwa. Iku araning sawiji adine luwih dasa 10 praharaning kawiwitan.
Sanadyan kathah titang kang sinangga ing pertiwi kaungkulan yang koso kapit samudra laya kathah kang samya anggana raras. Nanging datan kadya kang pangapan wonten ing Gor Kecamatan Pademangan kang den pineta peta papan sarwa sarwi. Karipta kadya praja Dwaraka ya Dwarawati. Mila kinarya pambuka ngupaya 100 tanantuk kalih 1000 tan jangkep sedasa. Kumenyar mawa Prabawa hamba bar hujwala jane hangmute janut satataning lupya Nuswantara Jawi. Ketingal wijang mijiling jiwangga ketingal jero jiwaning kejawen. Ora kaya kang lagya den winus dengsiane nggih Riyatmaja pinanganten kekalih kekasih Bagus Rizki Ahmad Muhajir AMD miwah garwa Prameswari kang sesilih Roro Ayu Emilia Suhada Al Mujaidah AMD. Sasampunipun kapes juru paes Ati Wedding yen Cinandra pinanganten kekalih kadya Jawata Cakra Kembang Bukulun Bathara Kuma Jalan Bathari Ratih Hangejawantah. Sinten to kang lumaksana dadhap Hanuraga Pindha Sata Matarangan. Lah punika to Sang Suba Manggala ya Manggala Subaya Sang Cucuk ing lampah. Araka Mas Bugel Hadi Prayitna kang piniji dadi Sang Suba Manggala. Jroning lumaksana kebak ing pengarah-arah sak pecak tumungkul sak pecak tumuleh ing nala tansah nyuwun dhumateng sampun dat kang mara ing dat muga-muga pinanganten sarimbit genira lelomban dalan agung tansah jinangkung ing karahayon. Sak penggeripun pinanganten kekalih anenggih Kanjeng Ibu Tukini Mewah Kanjeng Ibu Dadah Rukmini tansah jumurung lumaksana pinanganten kekalih wonten sak pengeripun wonten kang Rama kekalih anenggih pun Bapak Sriyana Mewah Bapak Asikin Sodikin Mewah Domas wonten catur cacahipun saya alon tindaknya Sang Suba Manggala Pratandha wis prapteng minggah sasana palenggahan. Ana tandha katarima kongas mangambararum gandanya Sang Suba Manggala mratitisaken lenggahipun Sang Nata ya Sang Arinata ya Sang Ratu Sedina. Sasampunipun prapteng wonten sak ngajenging dampar kencana. Titilaksana tedak sungging atau pengambilan foto. Pada kesempatan sehari dipercayakan kepada tim kami Cerah Foto Cijantung. Selanjutnya Masri kepareng lenggah rumiyin. Kasiget Pitaswara. Sebentar lagi kita akan menyaksikan sungkeman walaupun seorang raja dan seorang ratu
Namun tata cara keraton Surakarta maupun Yogyakarta bila mana sungkem kepada orang tua tidak diperkenankan memakai senjata maupun alas kaki. Untuk itu kerisnya dilepas, sulapnya juga dilepas. Duwung kalolos canelo kalolos pelan-pelan. Lamun to Cinandra sungkeming pinanganten kalih kadya gawe ruji teng ati candrane. Manggene kang dereng kawya sing lesan Kanjeng Ibu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kawula kunjuk. Wonten berkah pangestu paduka Kanjeng Ibu. Ya nggih anakku wong bagus tak tampa. Ora liwat bojo pangestune Ibu tampan ana ya lik bocah bagus. Kawula tampi asta kalih kawula petekaken mustaka mugi dadosaken jimat paribeh paring berkah pangestu Ibu. Semanten ugi kula rama sembah bekti kawula kunjuk. Ya nggih anakku wong ayu. Tak tampa gawe bungah gambira marwata suta. Ora liwat puja pangestunipun bapa tampanana niki. Kawula tampi asta kalih mugi ndadosaken cahya nur cahya rama. Peluk ayah, peluk ibu, Mas Rizky, Mbak Emilia. Rinangkul pun rama dalah ibu. Sampun sudah Mas Rizky. Bergantian Mas Rizky sungkem kepada Kang Rama. Lumangser wonten palengganipun Kang Ibu Mas Ayu Emilia Suhada. Semantun ugi bagus Rizky sungkem wonten sampun Kang Rama. Rama sembah bekti kawula kunjuk panjenengan berkah. Iya ya nggih anakku wong bagus. Pangestunipun bapa tampanana ya nggih bocah bagus. Kawula tampi asta kalih mugi dadosaken cahya nur cahya. Semanten ugi kula ibu sembah bekti kawula kunjuk. Iya nggih anakku wong ayu tak tampa. Ora liwat puja pangestune ibu tampanana ya nggih. Kawula tampi asta kalih mugi dadosaken jimat paribeh ibu. Peluk ayah, peluk ibu, Mas Rizky, Mbak Emilia. Rinangkul pun Rama dalah Kang Ibu dening Kang Putra kekalih. Selanjutnya kedua pengantin berdiri dan menuju ke tempat duduk Kang Rama dan Ibu, Bobo Askin dan Ibu Rukmini. Mbak Emilia sungkem kepada ibunda. Rama sembah bekti kawula kunjuk. Ya nggih tak tampa pangestunipun bapa tampan sanget anggen kawula mundi. Kawula petekaken mustaka mugi dadosaken jimat paribeh. Ibu sembah bekti kawula kunjuk. Iya nggih anakku wong ayu tak tampa. Ora liwat puja pangestune ibu tampanana ya nggih. Sanget panggen kawula mundi. Peluk ayah, peluk ibu, Mbak Emilia, Mas Rizky. Rinangkul Kang Rama dalah ibu dening Kang Putra Sarimbit. Lumangser Mas Ayu Emilia sungkem wonten sampun Kanjeng Rama Bapak Askin Sodigin. Rama, saya mohon doa restu Rama. Iya nggih. Muga-muga anggun branekun tansah jinangkung ing karahayon. Semanten ugi kula ibu sembah bekti kawula kunjuk. Iya yang nggih tak tampa pangestune ibu tampan sanget anggen kawula mundi.
peluk ayah, peluk ibu, Mas Rizky, Mbak Emilia. Dipersilahkan berdiri kembali ke tempat duduk singgasana Sang Raja dan Sang Ratu sehari. Dipakai kembali. Kepareng jumeneng Masri adalah ibu, Bapak Askin dan ibu mohon berdiri empat-empat. Dipakai kembali. Duwung kagem malih canelo den agem malih. Titlaksana tedak sungging. Mohon untuk berdiri Bapak Askin dan Ibu Rukmini untuk foto dengan Ananda. Silakan. Merapat kembali. Pada kesempatan siang hari ini dipercayakan kepada tim kami juru foto maupun video syuting dari Cerah Foto Cijantung. Purnaning sungkeman lamun to Cinandra kawis tinggal sumilir hawane ilir-ilir Mas Wono mau ora direquest iya. Foto 44 tadi sudah 6 sekarang 44. Lamat-lamat kepireng tembang ilir-ilir Kang Repto Kanjeng Sunan Kalijaga, tembang kang kebak wewarah pepemut lumantar audio sound system Mas Pono CS. Baik, Bapak Ibu dipersilakan menempati tempat duduk kembali. Kalajengaken bedol Domas, bedol Pagrayu. Sebentar lagi ada tarian tradisional yaitu bedol Pagrayu atau Domas, tari cakil ringkes, bukan bambangan cakil orang nek bambangi nek mung cakil, tarian buto cakil yang diperagakan oleh Mas Bugel Hadi Prayetno. Dos pundi Mas Bugel? Sampun samapta menapa dereng? Kedua pengantin telah berada menempati tempat duduk singgasana Sang Raja dan Sang Ratu sehari. Kita doakan bersama-sama mudah-mudahan dalam mengarungi bahtera rumah tangga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin Allahumma amin. Tinggalo pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma putra putri soleh lan solehah. Kasigek kita swara
tumapak ing adicara bedol Domas. Lamun to Cinandra sak septane dadi Trengge pletan hong tai tewang kula manik raja dewaki. Dedya kala banyak calorya kantang mimis. Kudu manut karo aku. Apa mambu pete? Aku mau bar mangan pete. Ayo nek kare-kare. Rambong
Manut-manut men. Awas nyantol untune wingi. Remuk anake wong. Aduh. Lah. Hati-hati. Arek siji, piye leh marang ngrangkani kuwi? Halo. Alah-alah nyantol untune. Aduh. Rosa, oh ya, kuat. Junjung. Pundak. Oh. Kelewat ngantean piye to. Kocreng iblis panat kok tetewa kula manik raja dewa kowe wong ayu mandega papondong manuta wong ayu manuta wis deg-degan kuwi. Aduh kaget. Duh. Hati-hati.
buta cakile asam urat hop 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 hop. Manut gelem manut marang aku wong ayu dililang-liling gawet mau sing nyuduk geger ndang diangkat ora iki pondong aplaus tepuk tangan buat Ki Hadi Prayitno lah duh
Buta Pandhawa Demikianlah tadi bedol Pagrayu oleh Ki Bugel Hadi Prayitna yang khas dengan memakai kostum buta cakil. Buta cakil ini buta metu mati sesuk metu meneh. Demikianlah tadi prosesi acara kirap hingga sukeman telah selesai. Sebelum Bapak Ibu mengucapkan selamat dan memberikan doa, nanti ada acara sambutan Pambagiarjo. Sambil menunggu untuk Domas berfoto dengan kedua pengantin. Terima kasih Mas Bugel dan adik-adik Domas atau Pagrayu, dipersilakan turun dari panggung pelaminan. Selanjutnya acara sambutan Pambagiarjo mewakili kedua belah pihak keluarga. Untuk itu kepada yang terhormat Bapak Untung Sutarjo dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bi nasta'inu ala umuriddin waddin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kula nuwun katur panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, pinisepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang sampun pono ing pamawas, lebda ing pitutur, ugi ingkang sampun pratitis ing samukawisipun ingkang satuhu kinurmatan. Katur panjenenganipun para alim ulama, para kiai, para ustad ustazah ingkang rinten galandalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi minangka panutan kiblat, panutan manembah luhuring budi ingkang satuhu kinabekten. Katur panjenenganipun kadang besan sutresna nun inggih panjenenganipun Bapa Asikin Sodikin sekalian garwa kinasih Ibu Dadah Rukmini ingkang saking tlatah Garut ingkang satu kula hormati. Panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu kula hormati ugi. Ing mriki kula marak sowan ingkang piniji matur jumantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya minangka sulih salira talengatur panjenenganipun Bapa Sriyana sekalian garwa kinasih Ibu Tukini. Keparenga semula atur anggen panjenengan wawan pangandikan sawetawis. Amur wakani atur keparenga monggo kita sarengan rawuh syukur, puji syukur saha hanglingga murda asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah sarta nikmat. Kados dene nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kasarasan, kasugengan, ugi katentreman. Mugi tansah rumentah tansah kasalira dumateng panjenengan dalasan kula. Sahingga ing kalenggahan siang puniki panjenengan kula saged ngempal manunggal nyawiji wonten ing gedung olahraga Pademangan ing mriki. Nuwun inggih nderek mangayu bagya wisudan resepsi ngunduh mantu keng putra putrinipun. Mugi ing kalenggahan siang puniki panjenengan kula tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Amin Allahumma amin. Sholawat sarta salam kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katur keluarga,
kerabat dalasan sobatipun, ugi katur para umatipun. Mugi kula panjenengan mangke ing yaumul kiamah pikantuk sabatipun. Amin Allahumma amin. Para sesepuh, bini sepuh, ugi para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan. Menggah wigatos sing atur panjenenganipun Bapak Sriono sekalian garwa kinasih Ibu Tukini. Ingkang sepisan ngambali manem Bromo saha hangaturaken kasugengan sugeng rawuh katur panjenengan sedaya. Ugi hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sampun kersa nglunggaraken wekdalipun hangrawi menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Sriono sekalian garwa kinasih. Nadyanto namung lumantar kitir sedahan kagem panjenengan sedaya. Kados ingkang sampun kawuningani bilih panjenenganipun Bapak Sriono sekalian garwa kinasih Ibu Tukini sampun hanetepi daramaning sepuh mentas pitulus kenya amiwa putra Jalu ingkang paring asma Rizki Ahmad Muhajir AMD sampun jinatu krama kalian Emilia Suhada Al-Mujahidah AMD putri kinasih panjenenganipun Bapak Asikin Sadikin kalian Ibu Dadah Rukmini saking tlatah Garut. Dene itu Bapak ing adicara akad nikah sampun kalampan wonten ing dinten Sabtu Pahing Surya kaping 12 Oktober warsa 2021 wonten ing Sukamulya Kecamatan Pangatikan Garut Jawa Barat. Alhamdulillah sedaya kala wau kalampan kanthi lancar kanthi widodha nir ing sambikala boten wonten alangan setunggal punapa. Mila menika panjenenganipun Bapak Sriono sekalian garwa kinasih nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi katujokna dumateng pinanganten sarimbit. Mugi-mugi anggenipun gebyur samudraning bebrayan agung dados keluarga ingkang bagya mulya. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah atut runtut reruntungan ngantos puputing yuswa. Amin Allahumma amin. Mugi enggal pikantuk momongan dados putra ingkang soleh-solehah bekti dumateng bapa kalian ibu miguna dumateng agami masyarakat minggahipun dumateng bangsa dalasan negari. Amin Allahumma amin. Para sesepuh, bini sepuh, para tamu kakung miwah putri ingkang suka ing basuki. Panjenenganipun Bapak Sriono sekalian garwa hanglenggana bilih ing kalenggahan siang punika anggenipun ngawantaraken pahargyan prasaja ngunduh mantu kang putra putrinipun tebih sampun karancang serak sampun rinakit hananging temtunipun kathah kirang saha kalepatenipun pramila panjenenganipun Bapak Sriono boten saged caos papan palenggan ingkang sekeca pasegahan ingkang kirang miraos boten saged hananggapi setunggal baka setunggal ugi kirang endahing sesawangan ing netra. Mila menika panjenenganipun Bapak Sriono sekalian gawa nyuwun agunging samudra pangaksami nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun katur panjenenganipun para sanak kadang alur waris tangga tepalih mitra sutresna minggahipun katur panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujudipun menapa kemawon langkung-langkung ingkang awujudipun redana aji sedaya kala wau ageng sanget mupangatipun kagem Bapak Sriono sekalian garwa kinasih anggenipun amangun damel ing rikalengan siang punika. Panjenenganipun Bapak Sriono sekalian garwa kinasih boten saged atur piwales punapa-punapa kanthi andhaping manah nyuwun dumateng Gusti ingkang murbaing dumadi Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi amal kesanan panjenengan sedaya kala wau pikantuk lemintu pikantuk piwales ingkang martikel-martikel
jumbuh kalian amal kesanan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun katur para sesepuh pinesepuh ugi para tamu kakung wah putri mugi sakecakno anggenipun lelenggahan sinambi atur pangandikan ingkang sak merdu merdikanipun penggalih sinambi hangerapi pasegahan ingkang sampun sameptaken ugi sinambi hamirsani campur sari jaya rasa ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Suparni. Katur panjenenganipun kadang-kadang campur sari jaya rasa. Mugi sakecakno anggenipun suka parisuka caos panglipur katur panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ugi katur keluarga ageng Bapak Sriono ngantos paripurna. Kados cekap semanten ingkang saged kula aturaken kawula ingkang tinanggenah ambok bilih anggen kula matur kirang trap anggen kula ngucap kirang toto teteh titis sing atur kawula nyuwun agunging samudra pangsami nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun kanthi pungkasaning atur wabila topik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.